Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Para bapak, para ibu jamaah rahmatullah, alhamdulillah wonten dalu menika kita sedipun keparengaken dening Allah Subhanahu wa taala makambal manunggal wonten Masjid Al-Fitrah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah jagi fitrah kita sedaya wonten kesucian sehingga kita tansah saged beribadah kanthi istiqomah sehingga gayuh husnul khatimah. Para bapak, para ibu jamaah rahimakumullah wonten dalu menika badhe lajengaken injil menika maos hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makopaan kalian keutamaan salat jamaah wonten masjid. Ingkang sak menika kita ngancik hadis angka 23 nggih. Kanthi judul barisan depan mendapatkan sholawat Allah dan para malaikat. Nabi Muhammad nanti ngendikaken ngenani keutamaan barisan ngajeng kanggenipun piyai kakung ugi barisan wingking kanggenipun piyai putri. Allah ngendikaken khairu sufufir rijal awwaluha. Saf yang terbaik bagi laki-laki yang paling depan. Wasyaruha akhiruha, yang paling buruk paling belakang. Wa khairu sufufin nisa akhiruha, barisan paling baik bagi wanita itu paling belakang. Wasyaruha awwaluha, yang paling buruk yang paling depan. Terus Nabi ngendikaken pun salat jamaah kangge piyai kakung menika baris ingkang paling sae menika paling ngajeng, paling ngajeng, ajeng winggengipun lan winggengipun. Wonten ing piyai putri menika Nabi ngendikaken ingkang paling wingking, ingkang paling sae lajeng ngajengipun. Sehingga piyai kakung menika ngatur barisan ngajeng rumiyin nggih diwulurusaken dipunapetaken kebak winggengipun. Piyai putri saged saking wingking mboten masalah. Mangke ingkang telat lajeng ngajengipun mboten masalah nggih, ngliwati makmum mboten masalah nggih. Ngliwati tiang salat ingkang terlarang menika ngliwati tiang salat piyambakan utawi ngliwati imam nggih. Wonten ngliwati makmum nggih menika mboten masalah katosipun terangaken dening Imam Bukhari ing kitab sahihipun. Imam Bukhari damel bab kan judul bab sutratul imam sutratul makmum. Bab sutrah imam itu juga menjadi sutrah makmum. Tetes menawi yang perlu ngliwati depan makmum mboten masalah. Klebet jenengan keutamaan nalikanipun tiyang salat jamaah nggih. Kang piyai kakung saf ngarep nampi sholawat saking ngersanipun Allah lan para malaikat. Katosipun sebataken wonten hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antasipun mriki kita aturaken saking sahabat Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu. Sahabat Al-Bara' bin Azib menika sahabat saking Ansor ing zaman Nabi tasih sugeng menika tasih enem. Umurnya belasan tahun di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anil Bara' ibn Azibin, saking sahabat Al-Bara' bin Azib qala pun ngendikaken kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu sufufa min nakhiyatin ila nakhiyatin.
Dahulu Rasulullah SAW memeriksa barisan salat dari satu sisi ke sisi yang lain. Yamsahu manakibana wa sudurana. Beliau mengusap pundak serta dada kami. Meskipun apa bilih naripun salat jamaah nggih. Menika kewajiban imam ngatur barisanipun. Dipun lurusaken, dipun rapetaken nggih. Ngantos Nabi melampah saking pojok tepungi pojok. Nggih, lajeng beneraken shaf nggih menika ing awal-awal kados ngaten. Nggih, menika sampun dipun anggap mudeng nggih Nabi kantun dawuh nggih sawu sufufakum ya. Luruskan shaf kamu warasu rapatkan pun sami mudeng ning awal-alipun nggih Nabi nata nggih kanthi melampah mereka Nabi dawuh nggih pundake sahabat dipun los-los dan dipun los-los maksudipun Nabi kalawa nggih welas asih dumateng para sahabatipun nggih. Wa yaqulu Nabi ngendika la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Janganlah kalian berselisih, ya luruskan, jangan bengkok, sehingga hati kalian juga akan berselisih. Terus menawi tiang salat barisanipun kalau sempurna, lurus, rapet, sae, menika manahipun tiang ingkang salat menika ugi tumata kanthi sae, saged rukun kanthi sae. Nggih, sehingga menawi tiang kalau umpaminipun manahipun mboten gathuk, nggih sok kon jejer ra gelem. Kan ngluruske ra gelem nggih dicedhaki malah disingkang. Amargi perkawis ingkang wonten batin nggih menika badhe inggih menika ketinggal wonten lahiriah. Nggih tumindak lahiriah ugi badhe nggih pengaruh wonten batin. Nggih. Menika dados manah kula badhe wonten ingkang manah menika badhe ketinggal lahiriahipun. Lahiriah ki badhe mempengaruhi batasipun. Contohipun menawi tiyang kala wau susah. Ingkang susah niku wonten manah? Ning ketinggal wonten wajahipun. Uti tiyang kala wau manahipun bungah. Mesti ketinggal wonten wajahipun. Nggih mboten? Nggih mboten. Contohipun jenengan layat kalih walimah. Benten mboten wajahipun tiyang-tiyang ingkang nggih wonten dalem kala nggih mesti benten nggih menawi tiyang layat nggih mesti ingkang dipun adepi nggih inggih menika ingkang nandhang duh kita nggih meskipun wajahipun pripun susah nggih berduka nggih susah ning menawi walimah mesem guyu nggih amargi wonten manah ketinggal nggih wonten lahiriah nggih badhe mempengaruhi manahipun. Nggih, sehingga Islam mengajaraken supados barisan kalau rapat, lurus. Mungkin badhe wonten berpengaruh wonten manah tiang kalau ingkang salat kalau. Nggih, menawi barisanipun sae mungkin manahipun tiang-tiang ugi badhe sae. Wa kana yaqul Nabi ki paring dawuh innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alas sufufil mutaqaddimah. Nabi ngendika sak temene Allah lan para malaikat paring sholawat marang wong-wong kang ana ing barisan ngarep. Nggih. Allah paring sholawat. Menapa maksudipun? Maksudipun Allah paring pujian. Allah paring pangalembono nggih dumateng tiyang kalau wau wonten ngajengipun para malaikat. Nggih, menika keterangan ulama tabi'in. Nggih. Setelah sahabat murid sahabat namunipun Imam Abul Aliyah nggih katosipun sebataken Imam Bukhari dalam kitab sahihipun nggih pilih salawat dari Allah itu pujian Allah di hadapan malaikat. Wonten salat malaikat nggih menika salawat ndongaaken. Nggih malaikat ndongaaken. Nggih. Salawat kalau saged berarti doa. Malaikat bersalawat, malaikat berdoa. Nggih. Amargi Allah lan Rasulipun Allah lan para malaikat menika bersalawat dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, wonten Al-Qur'anul Karim wonten surat Al-Ahzab ayat 56 Allah ngendikaken innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi.
Saat temani Allah lan para malaikat kuwi mau padha bersolawat marang Nabi. Allah paring salawat dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat paring salawat dumateng Nabi Muhammad sallam, ingkang malaikat menika penduduk langit. Malaikat lo penduduk langit. Langit sab setunggal wonten malaikat, sab sekali wonten malaikat, sab tiga sekawan gangsal, 6 pitu wonten malaikat-malaikat. Sehingga Allah dawuh dumateng penduduk bumi ingkang beriman ugi sebatas salawat kagem Nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Wong kang padha iman sira shalawat kanggo Nabi lan ngucap salam kanggo Nabi kanthi sak bener-benering salam. Nah saliyanipun Nabi Muhammad SAW ingkang paringi salawat dening Allah antasipun menika tiyang-tiyang ingkang nindakaken salat jamaah wonten saf-saf ingkang ngajeng. Menika hadis dari Imam Nasai, Abu Dawud dan hadis ingkang sahih. Tentu nalikanipun Allah paring pujian ingkang ateges menika Allah nresnani hambanipun nika kautamaan ingkang agung sanget. Cobi manipun wonten tiyang dipun alem dening pimpinanipun. Pekerja dipun alem mandoripun umpamanipun, buruh dipun alem juraganipun. Meskipun ngremenaken napa meneh ingkang ngalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang ngalem di hadapan para malaikat. Menika keutamaan yang sangat agung yang bisa diraih dengan salat jamaah wonten saf-saf depan kanggenipun biaya kakung. Saking hadis menika wonten pinten-pinten piwucal ingkang saged kita pendet antasipun menapa sepindah jenengan kewajiban imam nindakaken salat menika ngatur barisan-barisan di dalam salat supaya rapat lurus sebelum memulai salat. Menika kewajiban imam ngatur. Menika Nabi paring contoh, Nabi nindakaken, Nabi dawuh sallu sawu sufufakum, utawi kalimat-kalimat yang semakna ingkang intinipun merintahaken supados barisan dipun lurusaken, dipun rapetaken supados sempurna salat jamaahipun. Sebarangan kaum muslimin ingkang boten nyinau babakan menika nah ikan salat jamaah sok kirang dipun gatosaken safipun sok boten lurus, safipun sok renggang-renggang, arang-arang, amargi boten sinau babakan menika. Ingkang menika ibadah sehari-hari, ibadah saben dinten, ingkang kita betahaken, kangge gayuh keutamaan, kesaenan unsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kali menika perhatian Rasulullah SAW terhadap barisan salat sampai beliau memeriksa dari satu sisi ke sisi yang lain dan mengusap pundak serta dada sahabat. Awal-awalipun kados mekaten. Nabi ngatosaken barisanipun ngantos melampah mriko. Paring nasihat kandi dipun puk-puk pundakipun. Tulus dadanipun mastipun Nabi lembut dumateng para sahabatipun ngatosaken. Nabi mboten kasar, Nabi mboten getak-getak mboten. Menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun ngatosaken babakan barisan. Maka tiga keutamaan dan kesabaran para sahabat di dalam mengikuti syariat, termasuk di dalam pengaturan barisan sholat. Sehingga Nabi ngatur kalau tentu betahkan wekdal lan sahabat sabar. Sahabat sabar. Sehingga senajan menika betahkan wekdal sahabat sabar. Mboten undang takbir loh, undang takbir. Kesuwen. Mboten. Sabar sekedap. Amargi imam lo tanggung jawab wonten salat jamaahipun. Nabi ngendikaken al-imamu dhamin wal muadzinu mu'tamanun.
Imam itu yang bertanggung jawab terhadap sholat jamaah. Sedangkan muadzin itu orang yang diberi amanah. Ini diberi amanah menapa margi ngajak-ajak sholat. Sholat menika salah satunya harus sudah masuk waktu, yaitu amanah. Imam tanggung jawab. Nggih, sehingga nalikanipun kinten-kinten tesih wonten ingkang mlampah ya dinteni sekedap kajeng pun mlebet soft. Nggih. Menika margi menawi tiyang boten belajar ngaten menika sosok nggih qomat langsung imam maju langsung takbir ora mengumburi babar pisan. Wonten boten? Nate ningali boten? Wonten daerah tepi-tepi nggih, mboten mriki. Nggih, langsung maju wis ora nggagas. Mburi ana wong ora ana wong. Nggih. Barisane wis rapi apa durung wis ora nggagas, nggih. Menika sok-sok kedadosan wonten seperangan daerah. Ya, margi mboten ngatosaken babagan menika. Lajeng injih menika yang sekawan perintah meluruskan matur nuwun nggih. Jazakallahu khairan. Perintah meluruskan dan merapatkan barisan salat. Ini larangan bengkok dan renggang. Nggih, lurus alhamdulillah menawi zaman sakmenika nggih wonten karpet sampun wonten napa niki jenenge pinggir-pinggire nggih otomatis pun wonten garise. Lah menika saged lurus nggih, kanten rapetipun. Nggih, alhamdulillah. Di zaman rumiyin ngangge kloso kan jer kloso. Napa mleh klosone ora beda ukurane. Ya. Nganggo kloso ora beda ukurane beda. Nggih, nanti alhamdulillah pun luar biasa. Nggih. Karpetipun lurus ya. Kantun manut wonten barisipun. Nggih. Ugi dipun rapetaken, nggih dipun rapetaken setunggal lan setunggalipun. Nggih, jalaran menawi mboten nabi ngendikaken mangke setan badhe blusak-blusuk. Setan badhe blusak-blusuk-blusukan kangge nggodha salatipun tiyang. Nggih, sehingga tiyang sok lali salatipun. Nggih. Sok ora fokus, nggih, ora khusuk salatipun. Nggih. Menika. Nggih, sosok kula yang dadi imam niku sosok nonton cah cilik sing rame, nah niku sosok lali. Wah mau wis perang rakaat iki sosok lali. Nggih. Ya nonton rame ngoten, cah cilik rame ngoten. Wah mau entuk pira mau lali. Dan menika salah satunya syaitan yang berusaha selalu mengganggu orang yang beribadah kepada Allah nggih supados mboten saged khusyuk. Kak gangsal je menika keadaan lahiriah berpengaruh terhadap keadaan batin. Demikian sebaliknya, termasuk barisan salat yang bengkok menunjukkan kebengkokan hati makmum. Nggih. Lahiriah ingkang dipun dalaken tiyang badhe mempengaruhi batosipun tiyang. Nggih, batos tiyang nggih badhe mempengaruhi perbuatan orang sehari-hari. Nggih. Tiang ingkang injih menika lahiriah akan mempengaruhi batin orang. Nggih, napa contonipun? Nggih. Tiang menika umpamipun mengatur pola makannya, nggih, pola istirahatnya, pola olahraganya, nggih, tenawak nggih sehat. Biasanipun manahipun nggih mari tentrem. Nggih. Ten manah mari tentrem awake sehat. Manah ingkang sae ugi badhe berpengaruh wonten lahiriahipun. Nggih Nabi ngendikaken man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing sapa iman marang Allah lan dina akhir ngomong kang becik utawa meneng. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'dhi jarah. Sapa kang iman marang Allah dina akhir aja ganggu tanggane. Wonten riwayat kang sanes fal yuhsin ila jari. Hendaklah dia berbuat baik kepada tetangganya. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Sapa kang iman marang Allah dina akhir supaya mulyake tamune.
Lah menika iman dhateng Allah dinten akhir wonten mana? Kadang badhe berpengaruh wonten lahiriah tiyang kalau nggih. Wonten Al-Qur'an menika wonten surat naminipun Al-Mutaffifin. Nggih wonten surat wonten juz amma. Al-Mutaffifin. Napa artipun al-mutaffifin? Al-mutaffifin itu orang yang mengurangi takaran atau timbangan. Nggih. Menawi nampa takarane timbangan sing tiyang sanes karepe dikebaki. Karepe diluwi, diangeti. Ning menawi nimbang naker nggo wong liya dilongi. Nggih. Ngelongi niku sithik napa kathah? Mesti sithik. Ya nukeh nggo sing tuku ya nggih, ngerti ra gelem. Mesti sithik. Nggih. Senajan sekedhik Allah ngendika napa ngenani tiyang ngatos ngaten. Allah ngantos jembatan wonten satu surat Al-Mutaffifin. Allah ngendikaken wailul lil mutaffifin. Cilaka wong-wong kang curang. Nggih. Alladzina idza talu 'alan nasi yastaufun. Wong-wong kang nalikane nampa takaran saka wong liya njaluk di luwi dipenuhi. Wa idza qaluhum aw wazzanuhum yukhsirun. Yen naker wong liya nimbang wong liya dikurangi. Niki perbuatan lahiriah. Napa dawuhipun Allah taala? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Apa wong-wong ki mau ora yakin yen besok bakal diuripke meneh liyaumin azim oleh dina kang agung yauma yaqumun nasu lirabbil alamin ana ing dina kang menungso bakal ngadeg ana ing pengadilane pangerane. Berarti tiang yang curang kalau mau apa ora iman marang dina piwales. Yen iman dina piwales berarti ora nindakake kaya mangkono kuwi mau. Nah menika terus batin berpengaruh pada perbuatan. Perbuatan akan mempengaruhi batin juga. Tiang ingkang injih menika barisan mula lurus sae, insyaallah menika manahipun tiang-tiang semanten nggih badhe sae. Nggih ning menawi barisanipun mboten genah berarti atine tiang-tiang kala nggih padha ora rukun. Lajeng 6 menika Allah bersolawat kepada orang yang berada di barisan-barisan depan dalam sholat. Arti solawat dari Allah adalah pujian Allah di hadapan para malaikat. Nggih menika dipun ngendikaken dening Imam Abul Aliyah. Nggih seorang ulama dari kalangan tabi'in, ulama dari kalangan tabi'in. Wonten salat malaikat doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, monggo itu para malaikat bersolawat kepada orang yang berada di barisan depan. Arti solawat dari para malaikat doa mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, terus para malaikat mendoakan kesainan-kesainan kangge tiyang iman, nggih. Mendoakan keburukan kepada orang yang maksiat, ya menika wonten dipun terangkan wonten Al-Qur'an wonten hadis. Yang kedelapan juga keutamaan barisan depan dalam sholat berjamaah bagi laki-laki. Kata kita aturaken. Bibi kakung saya ngajeng san saya sae. Biya putri wingking ingkang sae. Nggih senajan sedaya nggih sae. Nggih. Kejawi menawi pas belakang imam. Ini Nabi biasanipun milih sahabat-sahabatipun. Nabi ngendikaken liyali ini minkum ulul ahlami wan nuha. Orang-orang yang mengiringi aku adalah orang-orang yang sudah dewasa dan mereka orang-orang yang memiliki pikiran yang baik. Meskipun ilmu pun langkung sae dan masalah agama dan mengiringi yang dekat imam. Menika nggih antasipun keutamaan wonten salat jamaah ingkang mari kita katosaken kathah sanget nggih keutamaan kula wau menawi tiyang saged ngamalaken nggih menika badhe
nambah keutamaanipun, nambah kesayanganipun. Para bapak para ibu jamaah rahimakumullah, wonten mriki tasih wonten sekedhik wekdal nggih menika nembe jam setengah 8 nggih, setengah 7 nggih, setengah 7 nggih menika wonten pitakenan nggih ingkang dipun aturaken seperangan jamaah nggih. Sepindah menika wonten pernikalih menika sepindah izin bertanya, ketika ada orang yang meninggal, siapa yang berhak memandikannya? Kita mangertos nggih bilih tiang Islam kulo nggak ada hak ingkang dados kewajiban tiang Islam sanes. Naikanipun wonten tiang Islam sedo nggih hakipun sepindah izin menika dimandikan, lajeng dikafani, nggih disolatkan, dikuburkan. Nggih, menika fardu kifayah kaum muslimin. Ana sing paling berhak, ingkang paling berhak menika sepindah keluarganipun, karib kerabatipun. Nah, sebenarnya nalikanipun Nabi Rasul sedo ingkang ngurusi pemandian menika sedaya keluarganipun. Wonten Ali bin Abi Thalib, nggih, Fadl bin Abbas, nggih, lajeng budak-budak Nabi sallallahu alaihi wasallam, terus keluarganipun ingkang ngurusi, nggih. Apakah orang lain enggak boleh? Ya boleh, orang lain boleh. Tapi yang berhak, yang paling berhak dan paling wajib mereka, keluarga. Nggih, mereka paling berhak. Yang lain boleh. Yen napa melih menawi tiyang kala wau injih menika mboten wonten ingkang ngurusi, nggih. Semantuki agama Islam nuntunaken tata cara nggih memandikan maunipun menika perlu dipun sinau nggih. Lan mboten angel nggih margi Nabi ngajaraken kambil nggih memandikan kala wau contonipun injih menika nggih dipun wiwiti kanthi bagian ingkang tengen nggih, semanugi dimandikan dengan ganjil nggih 3 utawi gangsal utawi 7 menawi sampun 3 resik nggih sampun nggih. Semanugi injih menika kanthi dipun wiwiti anggota-anggota wudu nggih. Astanipun, lajeng wajahipun nggih. Epek-epekipun wajahipun, lajeng tanganipun, nggih sirahipun, sikilipun, lajeng sedaya badanipun nggih dipun wiwiti kanthi anggota badan wudu nggih. Ingkang sepindah manipun dipun Nabi merintahaken ugi dipun nggih campur nggih kanthi daun bidara nggih. Nek mboten wonten ulama ngendikan saged kanthi sabun nggih sampun saged resik nggih. Semanggi lajeng ngangge banyu ingkang mboten kecampuran napa-napa, lajeng ingkang pungkasan injih menika dipun campuri kapur barus nggih, sampun dipun gerus. Nah menika nggih. Dados ingkang berhak sepindah nggih keluarganipun, kewajibanipun, hakipun. Nek mboten wonten saged sanesipun. Lajeng injih menika wonten mriki wonten tangan malih, bolehkah orang-orang yang memegang kain penutup ya, ketika jenazah dimandikan ikut menonton mayat ketika dimandikan? Perlu dipun pangertosi ugi bilih para ulama nerangaken ada dasar dawuh-dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, mayat kalau kakung ingkang memandikan nggih piyai kakung. Mayat kalau istri ingkang memandikan istri. Semenika nalikanipun putrinipun Nabi sedo Zainab namanipun ingkang memandikan nggih piyai putri. Nggih, piyai putri ingkang memandikan. Nabi ingkang injih menika ingkang maringi arahan. Nabi ingkang maringi arahan. Mandikanlah dengan ganjil, wiwiti bagian-bagian wudu. Menika. Nabi ingkang ngarahaken. Lajeng nalikanipun memandikan ugi supados aurat menika dipun tutup. Nggih, aurat dipun tutup nggih. Nek piyai kakung injih menika aurat menika nggih saking pusat nggih util ngantos dengkul. Menika pas memandikan nggih dipun tutup. Nggih, ditutup menawi tertutup nggih ningali mboten masalah. Nek piyai putri nggih menika yang perlu ditutup ketika dimandikan nggih dada sampai lututnya.
Ya, tetapi kalau bagi laki-laki, ya putri kalau kan seluruhnya aurat kecuali wajah dan tangannya. Nah, sebenarnya ya putri ingkang dimandikan nggih tentu boten pantes menawi kakung menika ningali nggih. Nah, sebenarnya perlu kalau nggak keber mawonipun. Nggih menawi wonten Arab nggih menika wonten bangunan khusus ingkang kangge memandikan nggih kados kamar nggih ingkang khusus kangge memandikan wonten mriku sampun wonten selangipun sampun wonten papan ingkang kangge memandikan papan kangge mengkafani di dalam satu ruangan khusus namanya mughassal ya, biasanya pun di masjid-masjid besar di Saudi itu ada seperti itu ya, atau di dekat Masjid Nabawi ya, atau di Riyadh itu di Masjid Aisyah ya, dan lain-lain ya, ada tempat-tempat seperti itu ya. Terus pancen agama Islam ya, mereka memuliakan mayit ya, dengan tuntunan-tuntunan yang agung ya, sehingga ngadep dumateng Allah kan di keadaan bersih ya, dipun kafani kan disai lajeng dipun salataken ingkang salat keluwi intinipun menapa ndongaaken nyuwunaken pangapunten nggih ndongaaken nggih pangapunten nggih lan pinten doa kados wonten ing salat jenazah doa wonten salat jenazah nggih lan salat jenazah kula sangat wigatos jalaran Nabi ketika akan menawi wonten tiyang Islam sedo dipun salataken 40 orang yang tidak menyekutukan Allah maka doa mereka dalam salat jenazah itu diterima oleh Allah. Ya, utai wonten hadis Nabi ketika akan menawi tiyang Islam sedo dipun salataken 100 orang Islam maka doa mereka diterima. Ya. Sehingga nalikanipun tiyang kalau ingkang layat kuatah ingkang nyolataken kathah lah menika klebet tanda-tanda kebaikan. Nggih. Kanthi doa wonten salat jenazah kalau nggih menika ingkang dados intinipun malahan doa kalau wonten ing salat jenazah. Nggih kanthi kathah tiyang ingkang ndongaaken nggih. Wontene nalikanipun badhe budal dipun ndongaaken malih niku malah mboten dipun tutunaken, yang dipuntunaken pas salat jenazah. Nggih, salat jenazah. Nggih mbok menawi menika ingkang aturaken nggih tasih pinten menit nggih menika nggih. Saderengipun napa niku manjing isya nggih. Tasih 8 menit nggih. Tasih 8 menit menawi badhe wonten ingkang dipun dawuhken kula sumangga. Nggih monggo. Kaitannya dengan salat berjamaah tadi. Nggih. Kan tentunya ada imam ada makmum. Nggih. Ketika imam melakukan kesalahan, nggih. Keliruan dalam rakaatnya. Nggih. Apakah itu harus melakukan sujud sahwi? Nggih. Dan apabila itu melakukan sujud sahwi, nggih. Bagaimana hukum salatnya? Nggih. Nggih. Dados kesalahan imam itu macam-macam nggih. Kesalahan imam itu macam-macam. Lajeng bagian-bagian salat nggih macam-macam. Nggih, bagian salat ini wonten ingkang rukun, wonten ingkang wajib, wonten ingkang sunnah. Menawi ingkang dipun tilar niku ingkang wajib, nggih, contohipun ingkang wajib napa nggih. Umpaminipun inggih menika duduk nggih. Duduk nalikanipun rakaat kedua, nggih manipun zuhur nggih utawi asar utawi isya utawi maghrib rakaat kedua harusnya duduk ning ngadeg lali. Lah Nabi nate ngalami menika. Nggih terus kudunipun pas at-tahiyat awal menika lenggah nggih Nabi kalau ngadeg nggih. Lah menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika saderengipun salam lajeng sujud sahwi. Nggih sujud sahwi menika saged sebelum salam sudah salam ini menawi kelupaan kekurangan Nabi nindakaken sebelum salam. Nggih. Sujudipun kaping kalih hitunganipun kados doa biasa wonten sujud menika nggih sujud nggih lajeng lenggah sujud malih lajeng lenggah nembe salam. Nggih. Menika Nabi nate inggih menika kelalen at-tahiyat awal. Ingkang para ulama ngendikan tahiyat awal menika klebet inggih menika wajib salat. Wajib salat. Menawi ingkang kelalen menika napa niku sunnah ya enggak masalah. Contohipun apa? Contohipun
bar Al-Fatihah nggih ingkang biasanipun lajeng surat langsung terus ruku. Mboten mau surat umpamipun. Nggih, mohon maghrib napa isya nggih rakaat pertama kedua biasanipun kan Al-Fatihah terus surat. Lah bar Al-Fatihah kok terus ruku. Surate lali. Ya niki mboten masalah. Jalanan mau surat niku sunnah. Nggih, saged dipun tampi nggih. Nggih. Tetapi kalau yang lupa itu rukun ya, maka rakaat tersebut tidak sah, harus ditambah. Contohnya pun rukun apa? Ruku itu rukun, sujud itu rukun, maos Al-Fatihah itu rukun. Umumnya pun tiang ngelawau pas salat, salah satu rakaat nika yang harusnya sujud itu 2 kali, sujud mung pisan. Amargi lali nanti kedadosan. Rumin kalau nanti mireng pas napa niku salat Id wonten daerah Jirapan. Wonten rencang yang cerita. Pas salat Id niku imami lali Al-Fatihah. Terus langsung surat. Nah ini Al-Fatihah ini rukun. Karena rukun ya rakaat itu tidak sah. Harus nanti nambah rakaat lagi. Terus bagian salatnya wonten ingkang rukun. Kalau ditinggal walaupun lupa rakaat itu tidak sah. Maka nanti harus ditambah lagi. Yang kedua wajib. Wajib itu kalau ditinggal karena lupa maka diganti sujud sahwi. Kemudian yang sunnah. Nah sunnah itu kalau ditinggal karena lupa nggak ada masalah. Betul Pak G? Jadi itu yang melakukan sujud sahwi imam saja Pak ya? Imam dan makmum. Makmum kan derek. Makmum derek. Tesih 3 menit nggih menawi kangge tambahan kalau matur nggih. Bagian-bagian salat lo kita aturaken nggih. Wonten sunnah, wajib, wonten rukun, wonten bagian salat ingkang dipun sebut syarat sah salat. Syarat sah salat menika di luar salat, sebelum salat harus ada. Kalau tidak ada salat tidak sah. Nggih, napa contonipun salat pada waktu sudah masuk waktu, contohnya meleh napa menghadap kiblat bagi yang mampu, contohnya pun meleh menapa eja menika dalam keadaan suci, sampun berwudu. Nah ini termasuk syarat sah salat. Namanya syarat sah salat menika kedah wonten saderengipun. Nah, kelebet masuk waktu Allah ngendikaken nang Al-Qur'an wonten surat An-Nisa ayat 103. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat itu kewajiban dari Allah yang telah ditetapkan waktu-waktunya. Salat gangsal wekdal sampun dipun tetepaken wekdalipun. Nabi sallallahu menika dipun wajibaken dening Allah taala kangge umatipun, kangge Nabi lan umatipun ndakaken salat gangsal wekdal di waktu Isra Mi'raj. Nggih, malam Isra Mi'raj besoknya 2 hari malaikat Jibril datang ngajari waktu salat. Nggih, waktu salat hari pertama itu awal, hari kedua itu akhir waktu, nggih. Lajeng malaikat Jibril ngendika waktu ndek wingi karo iki waktu salat. Antara kemarin dengan ini waktu salat. Menika. Lan ulama sepakat pilih waktu salat kalau menawi dereng masuk waktu nggih menika tidak sah salatnya. Yang jadi masalah di Indonesia nggih menika masalah salat subuh nggih. Di jadwal di Indonesia itu terlalu malam dibandingkan jadwal seluruh dunia paling malam sendiri. Menika banyak penelitian para ahli falak seluruh dunia termasuk Indonesia. Seperti para ulama ya itu mengingatkan bahwa banyak yang jadwal itu belum masuk waktu. Pada tahun 2010 ya itu organisasi Muhammadiyah melihat ya banyaknya kritikan tentang waktu salat subuh yang belum masuk waktu, kemudian meminta, memerintahkan, menugaskan
3 universitas Muhammadiyah untuk melakukan penelitian waktu salat subuh. Pertama Universitas Ahmad Dahlan Jogja, yang kedua Universitas Profesor Hamka Jakarta, yang ketiga Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara. Ya. Diperintahkan, ya ditugaskan untuk melakukan penyelidikan. Maka ketika universitas ini membuat tim pada penyelidikan selama 2,5 sampai 3 tahun, semua hasilnya mengatakan jadwal pemerintah terlalu malam. Semuanya. Ya, bahkan seluruh dunia sudah ada penjelasan para ulama ahli falak. Ya, kemudian ketiga universitas ini mengadakan usulan-usulan tambahnya berapa. Ya, kalau yang Universitas Profesor Hamka Jakarta mengusulkan jadwal pemerintah tambah 26 menit. Ya, ditambah diundurkan lagi. Ya. Kalau yang Medan kalau nggak salah itu 16 menit. Juga yang Yogyakarta seperti itu. Tapi kemudian setelah itu digodok di Majelis Tarjih, ya, pada tahun 2020 Masehi diputuskan di Majelis Tarjih, jadi jadwal pemerintah itu ditambah 8 menit. Saya menjadikan mulai tinggali jadwal waktu sholat, ya. Dari pemerintah Muhammadiyah itu, yang Muhammadiyah mundur 8 menit. Ya. Sakit dipun pahami maksudnya. Ya, dipun pahami itu atas usulan tadi, ya. Walaupun penambahan ini sebagian yang usul itu belum terima, tapi ini diputuskan oleh Majelis Tarjih. Harus menikah alangkah hati-hatinya kalau kita bisa menambah lagi seperti usulan ditambah 15 menit ya lebih bagus, tapi kalau nggak bisa paling tidak ini 8 menit itu sudah diputuskan Majelis Tarjih pada tahun 2020. Tapi sayang banyak kayaknya orang yang belum paham, pada itu sudah diputuskan, sudah disebarkan, yang belum paham. Pada ini hal yang sangat penting berkaitan dengan waktu sholat. Ya, kalau kita aturaken amargi wektu sak sampun mancing. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.